Yan lho kowe iki malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur wirane wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ceremenje. Ceremenje matamu. Kok dadak kaya cowok wanita secara spesifik. Wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung mlebu kok. Ya. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. Ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Bedo. Ase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Jeno. Push up Tok. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Di Bandromo. Omahmu omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Uang kampiran tapi darmane kaya wong di jagat. iki lho. Pokoke nek dalang ki poso ditanggap iki dhewe delok sing lho. ngelem ngene Iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel kok dinding sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. akhirnya tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Mbak Nun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Mbak Heru nggih. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Empun to, ngene tok. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalian Nggih. satu lagu. Ngeten, Pak. Nggih mugae. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun Buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga panjang yuswa. Amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti di bagian Didom dengan iki hati Allah. jenenge. Apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonan. Bonang. Aku delok ning ngarep wis Pak, Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kae. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gendang. Iya, karo aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Anu Lah, Tanganmu. Wah, sing ki wong kaya tai. Pak Heru yo gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru terima kasih. Pak Joisin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok Joisin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Jelego, Iya. Pak Joyce. Iya. Ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masuk Gondrong. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Aku helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong. Matur nuwun, Pak. Masyaallah, kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. Wah, Nggih, siap. kulino kula kali iki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Masun ki Kok ketoke karo Masun kok manut. Kagambu. Aku itu kang gambu. Wah, Mas. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine.
Iki fenomena iki nek ra kegendam Mas ora mungkin Iki foto sok maya. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry to. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih, nggih, nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak tuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijet ana kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yu Tatin kalih Mbak Elisa. Yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu ya. Senting. Siji desa Wong ngomong sudah karo. pedok kok aku senting. Karepe ki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Bohong. Seneng. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Oh yo tadi Ayo. kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge Duk? Nah Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sih. Ayo coba wis. Penak. Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok gremo. Heh? Agen kok gremo ndengkelmu. Maksudnya yo ber golekne wong-wong lho. wong ki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih. Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi. Anu le, aku ngene lho, kemarin kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, dadi balekne ning sae meneh. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih, nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang ngene. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum Langsung medu. Langsung wudu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galak kamu. Kangen Iki. aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen yo nek kangen aja galak to, Mas. Asli. Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. Ngerti bojomu? Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Ngono. Kelase bedo Jelaskan, kelase. Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo, bendino yo pilates, ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dewe olahragane main push up tok kok ya, Mas ya? Fitness. Jeno. Push up Tok. tok. Dalam. Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Piban Romo. Omongmu omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. Dari luar Nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kita termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontoh kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Kene uyar-uyur kene Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono.
Iki malah beneran kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku yo ngene-ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arepe riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arepe riyo mesti ngedum masalah. Awang kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu, jebol. Pak, anu kula setunggal nggih, kula setunggal mawon. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep Wis. omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses, Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang, Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu, aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya, jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Walah, lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Konde. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya, Omahe iki dicet. Lah nyapa mbok cet kae? arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. dulu kok, tak Cok. do apa-apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Oke, mula pangapunten. Senasa piyayinya gerah, tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat, tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih, pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. nggih nggih. Leres. Iku iso kaya simbai. Lah Amin niki, amin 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 amin. mula dibopong dindit, muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada, ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. udangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak gluduk gluduk iki. Dipun Gluduke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukuruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin. Mbak Tatin, Mbak Tatin. Saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Tak critani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. Lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, terus jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masune perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Gugul. Ayo. Tin. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, bantul Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Riyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun marang aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, tak nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek ya? Dadi matur nuwun marang aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden. Sangke iki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal tadi. Wong kuwi kena gaya nyeran utut to. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin, U-nya terakhir Elisa. Ayo, coba. Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? Padha He, ngomong. enggak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra rungane kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo nang empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel.
Aku tak rungokno kon jero jak mantati ora budeng iki karo aku. Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He iki suku kata. Lek abjad iki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Yoting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok bareng waras kok pegel nih sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede dindit. Sama sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Goreng. Dipangku apa purul aku masamu ki? Iki lho, kula ki adi. Maksamu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjenenganipun Pak Siswanto Harjasmito. RM lho iki. Lah iya. RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosokan menungso. Wes saiki H apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad H ora he. H. Lah, wong tuwa kuwi akeh lupute. luput ya bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Ngejlokne kowe. Wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Ha. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena ndi? Asmane sinten? Heru. Jenenge sapa? R ta? Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. berarti E. Enek ene. Ya iya nek ini. Jenenge iso Kowe ku nyapa. Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Ah, Jen. Kaya kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo. R apa? Ya, ayo. Anu. Erik ndek kuket mau kok disebut kowe. Gondrong iki gilting iki. Wis to rasa mbok gagas. R. Ros. Kok iso R. Wis malah. Asik karo macotong. R. Nulari sampean. Kowe sampean nulari. Nulari aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah. Wedhus nomor pira? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin. R. Ditatin. Aku R. R. Ora R. nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Kok oji? Ya. U kan? U. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu, tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono. Ben ngumpul rono. Tenang dulu, tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Lah. Wis tumang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Set kowe nggonmu ngendi to, Dik?
Urutanmu iki genah to ngulang Ora alih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon nurut. Anu ngene. Kowe iku lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon iku lek. Nah, aku manut urute mau Kene lho. kali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora balang das lho iku. Ndasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum Ya. pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar Ya. ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan, kowe iki lho ning kene malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ngene lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu cere menje. Sini benci matamu. Kok Kok dadak kaya nyium curug. banget. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Truk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Ya cekane ane. Kok panggai iso nyau. Kemelinti. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Eh. Bentar dulu, mikir dulu. Kok nganggo tol? Toh. Ora nganggo L, Sen. Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Dalo. Iya bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Sone Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sing tak takoni. Ndak ero aku. Roh ora, Man? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Iso ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah iku oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok iso. Sing tak jare duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dadak kaya Yogya alus ramai rada kepiye ngono. Oh, ki mau dingono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatul, Mak, gatul. Kok gatil-gatil dalange ijan.
Gue kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dek Mosok ngelet. gue jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dek Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mah mangkat enek wong bedol nyambik. Lah, Nyambik niku napa ta, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok Ya, saya. Iki nganggo joget ora? Ya. Iya. Coba Jajal klutuk lho, klutuk. Pak Sun, Pak Sun. apa? Wah, Mas Rudi Gareng Oh, Mas nggih Rudi. nggih nggih nggih. Oke. Nggih Mas Rudi Manduwun rawuhipun Mas Rudi. Mas Rudi Gareng. Langsung Oh, ya, disamper alhamdulillah, ya. Senenge wong bejo. Panjang Nggih, receh. monggo Pak. Nggih nggih ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo nggih. Monggo. Nek niki mboten sah niki mboten sah. Nggih pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis Nyapa ben. to kok lesu nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene nunggu kene. Wis rasa Mas ning kono ae. Kok yo dimaklari neh karo kono. Ning kono ae. nggih wis Mas. Kene lho lungguh kene le. Wis ning kono ae. Lenggah mriki, Mas. Lah mbok kok likur ini wis mbok jaluk separo. Ora nyapol. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus ndok. Yo. Teratapan Mas. Yo. Tekan dik. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Rudi. Aduh, Sampeyan kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dilerokne aku ngene-ngene. Oh pasti barang-barang nerokne aku lho wisane. Nek lara aku nek masuk. Hati-hati. Cekane. aja cetek ya Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggono sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki lho sik enom kabeh aku karo kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing dia sepuh ya le. Lah awake dhewe ki Kowe kaya ngene ya. maco. Wong sik merening kaya ngene. Merening-merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Ah, Ning rumah sakit tadi. Oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Ayo Deli. Dilanjut. Deg-degan dik. Mas Gareng sok sampean Mas Gareng. jok. Iki sapa to? Sapa ta lali ya nek wis. Sama masuk lali. Bar lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangis. Sajake pengin apa piye kok ya? Makasih mboten kok ya. masuk lali. Masuk lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Kok Python Kan iki. dandane cantik-cantik kok ngene Mas aku Tukang tapen ning selipan lho. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Totit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Walik, Mas. Wale. Iki Oh, Mbak wale. Tatin, iki Mbak Sendur. Mripatmu preksakno. Dalang nek wis sepuh mek anu. Hei, ngono. Pripatmu Iya lah awake Kae kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksani. Yo aman. Masun ki tengen-tengene wong sak donya ki Masun yo. aku ping Pagatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Gak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas, Udut. Mas Gareng. Apa? Masun ki sik wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok.
Pancen yo sementara iki isih urung iso tuku. Dadi Potonganmu ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru menika wes iki the best kota Blitar menika. Anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin, duduk Mbak sing Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh Gentenan ya, Cek. pancen Batin ben Lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho, Dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten anu? Sing misuan. Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan ka lho. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku to. Oke. Sing latal. Nggih. Ya, betek sik nggih. Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah nuwun. menika janda baru rem. alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Sih? Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Wah, lha ning Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Gepuke mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas, menika nyuwun pangapunten. Nyuwun wedal. Nyuwun wedal menika wonten Sesulih saking Banyu ing Bobo samangke Heru. kajak lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya Kumbo Karno mene lho. Omong Jare omong ususe rung tak sehat lho. Ora to kaya. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gansaran. ulang tahun ingkang wayah, Mas. Panjenengan doa riyen kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa ndongani. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi bumi aku dengan kata Terakhir lali rapalan iki. Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Kowe lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. kowe tak critani iki donga tenanan Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitirya kumarane bumi purya musing ika baka cika baka danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyuwun pangapura. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula ini mondok lho, aja sini-sini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak Heru nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti penak. Penak. Nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti nek bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin. Nggih, leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Niku kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu doa kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul lorong apa di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Turi. Itu. Ini sampean. Jenenganku jadi turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu. Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga dongani Jawa, matur donga nuwun. Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi dengan ana kok kono ae.
Bejone jenengan Pak Jani Ora arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Rene. Wo, layakno disangoni kon ndonga to tiba ya. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti keleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Heru. Pak Heru. Erden. Naminipun Erjen, mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Elegen. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng dhateng teng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambana tungak lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Hari-hari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambana donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih. Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi wis dikajatne ra apa-apa dadi. Pak Budi. Komplit. Kajatan. Komplit Bud, kok malah. Bud, dongamu Bud sing donga lek kumarai kae. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Nanti lali tak kamplengi kowe. zaman untumu genep ki jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar tinawa mring Hyang Maha Sukti Gusti Allah mujudaken bumi langit telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira wadahira tong botol pinangsang seh subakir lasne lengkir ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratuning umur terus lali Budi yang gede. ya Elden ratuning umur Budi. Sik ta iki kadung serius lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe lek ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius sik katun umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. ana sindung liwet pagebluk lamur ya Elden ratuning umur Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Yo lali bareng tebut begitu ngono. Layakno dadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100 bosong ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu Ya, Bapak itu terusne nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas Rudi. Amin. Kali kula Mas. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun lho mo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Heru. Mbak Susi. Susi ki sing tidak. Dengaran Yahudi biasanya rumpi. Aku iki Aku pergo ra nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keringenmu ora mok balik-balikne karo Kuwi jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku nggih lemek to karepmu. Kowe
Iya. Lembah Pak Nggih, Susi. nggih, iya. Poso ya? Poso. Niki Susi Alhamdulillah. Susi latah niki. Nggih. Ambek nggih, Nggih. Mas Sun. Tembangnya apa, Nduk? Lakune Sehat, panjenengan sehat, alhamdulillah sehat. pinangan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak Mlaku. kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tatin nih kau. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalam Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok nang Rondo niku, Pak. Gleduk. nggih kula ngledok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sapa? Gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak? Nggih, kula ngledok, Pak. Gedung iki. Nggih, tembangnya apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Iku digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didahar. Ora cetha ya. Iya. Oh Dewa Trisno, Dewa Trisno. Nggih, Nggih, Dewa Mas. Tresna mawon. Oke. Muga-muga Kang Putra utawa Kang Wayah Erden dadi bocah sing kakung nggih. Nggih. Kakung dadi bocah sing soleh, sukses kaya bapak lan Amin. bakunge. Allahumma Amin. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih, menghormati to. Mungkin nek sedaya ngaten lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge. Oh, Pak Sun. Kula Le, niku santai. iki Mangseneni niku. Tuk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, duit kan sak nggon-nggon. Nggih. Dalah mung grayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Nyilih 300 Duk. Potong. Potonganmu. Bapak Ngawur. obah sak obah kek dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Rumacaku. Lho, kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu e. Pripun? Nanda Sinten? karo Ani. Kene. Nikan ya Mas. Eh, Niki kula atur ning mriko nggih. Kula atur ning mriko. Mas Heru. Kula tak Kok ngene. diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem Apa kowe diutangi dhuwit nek. dibisik mulih kula. Pripun Mas Luduk? Anu nyilih 100 Duk. Boten, ora. Ngene lho, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah. Izin ya. Sampean bulan iki poso ora? Pak Heru Puasa. utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diakreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to. Wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Lah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Iki- Pak Heru. Badhe wonten. Bertanya, Ayo coba. Samang- Mikmu Ya, Nduk, ini coba. ngono. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka remen Suka sekali ya, senang Amin, ya. amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Oh no. Alah malah kaya kontol alun-alun. Tersembah nuwun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek mawakmu mlakune koyo Mlakune ngono ngono kuwi. kaya apa, Mas? Iku cara manukno koyo manuk kacer ra. Kok kacer? Iya, kuwi. manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer ra. Ajar. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek Nanda cara manuk uwuk. Manuk ki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Oh, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora ora nyambung. nyantengen. Tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mangkurep dak ngono kuwi. Cara manuk ngono kuwi. Iya.
Lek loro ki kenari. Nek iki loro iki. Iki labet. Iki kene susi iki. Lek iki cah loro ki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu ki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa ki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok dadi. Dadi sini mek nelek. Awur wae kok iso. Anu sini iki, sini iki. Anu Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngempil sampean usia berapa? Kula dua. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh iki penting wong sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben nek yo ngono kuwi. Ya ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuwun rondo kempling. Nggih. Pake ngersaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, ngene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho menawa kuwi. Daryanto sapa ngawur ya. Daryanto Mas Cahyo. Ya. Langgamu cara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan berdampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang aturken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka penyembun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung. Master mendem. Oh siap. Satu lagi Mister Mentem. Ya. Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepaske hawa. Arah itu ya. Master mendem. Satu lagu lagi. Kayak sama Mas Duduk. Ya, Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Lutuk. Iki anu lagi Ustaz Klitik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamanipun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulun nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya mbok nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis khusus supaya jenenge sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah. Nyapo sampean kok ngombe nyapo? Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora iki banyu putih kok dora. Astagfirullahaladzim. Boleh piye? Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh labemu. Kok iso? Kalau ombe kecing. Ayo. Kalau ombe kayak itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Delang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Baik, dalem. Aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam turun ngono. Terus kowe arek sak enakmu jenengku asline Gus. Turunanku kabeh
Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iya Gus asine. Gus Sun Gondrong. Iki asine ya Gus. Apa iya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki lak klinik asli. Yen tinggal ndamel sokok pantes to? Pantes. Damel sarung ya pantes. Pantes nek adine Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunan. Sunandar. Lho. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terusne. Tak tuturi ngene lho. Joget karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki Kok ngendi iki mau? dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sampeyan wae. Aku tak terusne ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu Lebih begini. baik gitu. Aku golek ngombe ya ditonton tuh. Nah, ngono lho. Wa ma'akum aina makum. Nah, iki lho. Iki. Aku wis ngomong iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok Nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. lagi Satu lah kuwi. Bahasane iki pangkas satu. wong lek kuwasa ya. Oke, Oh, Mas. mungkin, Pelan mungkin. dari itu bebas. Pemimpin ini bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih, nggih. Sakwise Pak Sis Leres. nyekel. Nyekel. Sama papat nganti bubrak. Tayub. Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggane kan urung anu, Dewi. urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Dadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Nembang. Sing nembang bajing. Nembang bajing encat maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aduh salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar no. Sopir sikar iki bajingan. Iya, Loh, Bajingan iki bahasa Inggris. sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit tinganan, her ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu Hit. nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng bahasa sing Belanda. bregeteng sing karo Bregeteng soto. slametan. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya Langsung intro nduk. Terus tak tolong. Mbak Elisa ya gini. wis per. Introne pripun? Intro. Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Trak. Tur ditak-tak delan-delan tak terus tak delan-delan tak. Per meneng ae, sing itu ben kene. Aku jurusan tari Tuk. Iya, ro SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal, blindrong jajal. Nyempure. Jajal kon blindrong jajal. Blindrong. Blindrong jajal. Blindrong. Ayo. Wah, wadeg. Lho linggo manut lho. Oh, darani ini rok neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong Mas sing ngene to. Sinau. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Garut Kaca lek cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu. Penonton tenang, menang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ, Mbang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi.
Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku napa? poso mesti wayangan lho. Nggih, nggih. Satu lah. Dadi sak karepku iki kok. Iya, iya, Mas. Pak Heru mulai to. Eh? Pak Heru balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan dak ngenteni sing nanggap. Lah, niki- Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo. Karo Rudi bocah sing tak tresnani. Dah, alah enek wonge ngono, biyen wis lanang ku. Tahu tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Itu. Toto ditak tak delan-delan tak terus ditak ketak tak Kendangane penak apa to, Ber? Sing muni iki lho kaset mburi lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap. Weh. Yuk. Yo bajingane. Piye? Bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat. Kowe lagu. Bajing loncat. Gas tenan. Aduh, aduh, aduh. Abdi lapan narosan.
Boten saged kudu satu lagu lagi. Satu